dadi pekate rekoso ning andeng aku dadi abdine sisang adipati harus yo suket dari kabeh ya ora apa-apa wis rewangi angel-angel aku ya ora apa-apa aku ki gemun mengatasi jarak nek sing ora makani aku ki ora gelem apa mergo aku ki kerajaan lembut apa piye oh tak karo ngiyup reneng-reneng ana bocah cilik nangis nangis nang tengah lapangan ditumpuk manang tangise nangis meneh takon bapane mati dek sapa nangis meneh takon biyung mati dek perawan apa bedane apa ya Pak kuwi gasir kok iso gasir gasir kae saged tunggu nang awan dumuk langsung meneng iya kuwi gasir oh iya gasir iki kok kaya ngene rasane iki ngopo to ya yo kota kata itu prajurit saking negeri Panjang Santun Manatos ini kok sakit
Prajurit sekon Jepang. Coba takon. Ayo takoni, Cok. Hei, sana. Kowe iki sapa lan saka ngendi papan? Oh, kartu tali, Mas. Oh, kartu tali. Saka ngendi? Aku ki elek-elek ten yo. Kartu tali. Oh, saka Kula yo panik. Cok. Iki adil surat ler. Aku tak nilai aripe kok ora. Nggih pikantuk. Wah, arep kuladen banget. Tak jajale kok piye? Iki napa? Alah yo atake ngarit. Ampun, Nek. Dolanan niku gaman landhep sih, tapi jaman kepengin sing loro lho. Wis ora kleru. Ayo Cok. Tamakno nang kupinge iki Cok. Ayo tamake Cok. Diperong Cok. Pramila karto tali dipun perung. Sanadipati para sore santun berkawuh Sanadipati ayo Patih petau lu kanjeng penggaliku ki rada awit rikala pisuwanan ana ing patiku Kanjeng Sunan Pikaya sadar kanjeng jeneng kok dari kuwatu gawe napa panjenengan boten nyambutan nalika semanten panjenengan dipun dawuh pares Nesubrata sak lebetipun kawan dosa kita kok pinten tak gawe wis kabeh mau wis dan Kanjeng Sunan dawuh karo aku poso 40 dina wis tak lakoni ora kena gepok singgol karo wanita wis tak lakoni lan ora kena nesu kabeh mau wis inggih menika leres menika ngendikanipun Kanjeng Sunan Kudus kula panjenengan kula aturane ingkut ampun keseduka menika dereng wonten kadosa dinten sesuk dinten tau iki aku wis rampung mula coba cepatno anggonku arep kembul bujana ndro iki wis to akeh dalu ayo para serang ya ono serang pati ayo padha dicepake kanggo jebul kembul bujana kanggo jebul dipakai kamsa iki
Ayo. lagi. Ayo padha didahar. Para sore dadi Sore Raka, sore Pati. Ayo padha kembul Bujono. Ayo. Kota Katarito. Karto kali pasar wonten. Ya. Ini yo, yo. Kanggo minyak sepi ning swasana. Ayo, adile padha jejogetan. Kanggo gendenge Pakur Lombok. Ayo Para kanca-kanca. ayo. Siap-siap ya. Pada seneng-seneng ayo. Ya.